ingkang jawab banter semangat kula dongaaken mugi-mugi mlebet swargi. Amin. Lah sing jawab alon terus dibaleni banter kula dongaaken mugi-mugi mlebet swargi tambah rezeki. Amin. Wah, apa hubungannya Pak Polisi mati? Insyaallah wonten ing ruang wadon menika segala dosa-dosanya diampuni, segala permintaannya dikabulkan, segala pahalanya dilipat gandakan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wallahu ta'ala fi kitabih karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bapak, Ibu, jamaah Masjid At-Taufik Taji Juwiring ingkang dipun rahmati Allah, sadèrèngé kawula matur monggo wonten ing dinten menika, wonten ing wekdal menika kula panjenengan sami tansah nunjukaken puja puji syukur wonten dalipun Allah Subhanahu wa taala katitik panjenengan sekalian taksih pinaringan sehat ugi sempat tindakaken alhamdulillah salat isya, salat tarawih, salat witir, kalajengaken kegiatan nampi rombongan tarling kelompok C kanthi menuju slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Shalawat salam tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu-estu kita arep sapatipun pertulunganipun wonten ing yaumul akhir samati. Allahumma amin. Jamaah sedaya nyuwun pangapunten bilih sublih atur rencang-rencang tarling kelompok C amargi PJM Juwiring menika ngawontenaken tarling dibagi 3 kelompok. Kelompok A wilayah Juwiring Barat, kelompok B wilayah Juwiring Tengah, kelompok C wilayah Juwiring Timur menika bawahi desa Tlaga Randu, Serenan, Paji, Carian, Ketitang, Gundang Sari. Alhamdulillah Masjid At-Taufik Taji menika putaran kaping 3. Boten sanes kula sarencang saking taring kelompok C pangapunten saestu ugi rencang-rencang sedaya boten kula sebataken setunggal baka setunggal amargi cacahipun kalih dosa nggih wau nggih rabi dangu salate pun nak keklak-kekluk saestu kelompok tarling C sepindah mboten enten tujuan sanes silaturahim. Jangkep kaping kalihipun derek jamaah nyengkuyung ngisi kegiatan wonten ing bulan Ramadan. Ningkataken ibadah, ningkataken keimanan, ugi ningkataken ketakwaan. Nomor 3-ipun inggih menika informasi organisasi mangke kalajengaken sekedhik tausiah ingkang medal sabda panjenenganipun Bapak Agus Junaidi SPD jabatan fungsional menika guru SMA Negeri Hulu Sukarjo. Mobilih kerawan rencang-rencang tarik kelompok C kata kekirangan ugi kata lepat saestu-estu nyuwun agunging pangapunten. Semanten ugi kelompok tarling C
ngaturaken agung panuwun respon ingkang ngremenaken saking rencang-rencang takwir ugi jamaah sedaya jamaah Masjid At-Taufik Taji Jumiring menika. Kalajengaken Bapak Ibu sedaya jamaah sedaya prantaman adicara wonten ing dalu menika sepindah pembukaan jangkep kaping kalihpun atur pambagioharjo selamat datang mangke monggo saking perwakilan takwir utawi saking perwakilan perangkat desa menawi Bapak Lurah rawuh monggo. Acara nomor 3 inggih punika informasi organisasi sekaligus tausiah. Nomor sekawan pemberian tali asih. Kalajengaken nomor gangsal penutup. Wabil mekaten adicara ingkang dalem aturaken monggo wonten ing kegiatan menika kita wiwiti kanthi waosan bismillah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngancik adicara nomor kalih ing punika sambutan atur pambagioharjo selamat datang saking perwakilan takwir utawi saking perwakilan perangkat desa Taji. Wekdal papan panggenan kula sumekaken nuwun. Bapak Presiden Profesor Pendidikan Bapak Tujuh Minggu yang repot sampai pensiun masih kadang semangat tapi tugasnya itu polsek Tanjung Pak nanti malam Yon Pak Presiden kalau kita di saya pensiun Oktober terus pulau akhirnya berdasarkan perangkat desa umum baru bisa taji untuk tahu kita perasaan kucing ini kalau jadi kalau untuk tadi sampai baru malam naik orang kok kalau jangan orang mencari nah itu pulau material Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur datang Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalem menika kula panjenengan sami tansah pinaringan kesehatan kangge jenengan sareng melangkahkan kaki dari rumah masing-masing tunggu masjid mriki rasa kebersamaan untuk melaksanakan sholat isya berjamaah pun melaksanakan sholat tarawih. Kesayangan saya Gusti Allah monggo kita syukuri sareng-sareng ucapaken alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam susun dumateng kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat wonten ing dalem kiamat. Wonten Bapak kelompok C PCM wilayah Kecamatan Jumiring ingkang jumlahipun pinten personil kula boten hafal kali besar alhamdulillah kami atas nama jamaah dalu kita upayawan organisasi ngabali kawujudan kawujudan sami matur nuwun kesehatan penjalan sami soal informasi menawa sinipun ketika Bapak Jimen kalau saya ditanggung saya bisa dilaksanakan kanthi saya pun penawan saking Bapak saling Kecamatan Jumiring kelompok C dengan Allah Subhanahu wa taala
warga desa Taji dan kita juga yang buyung terus biasa sakti bersama nonton ini insya Allah sampai dan pun asal kita berkasih dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kami kita hubungi kawan punya sami satu dari pun kita menemukan keluarga menggunakan panah. Buatan Bapak saling kelompok C BCM dengan jamaah diri apa nanti proses sisi buat yang digawe itu oke itu pulau bukan pulau dong masih ada pulau apa sih kualifikasinya tidak insya Allah tujuh kesana ke pulau biasa dilaksanakan dengan ketulusan hati karena Allah baik sakit keluarga BCM maupun masyarakat desa Taji salah satunya itu mereka katakan pulau biasa ini pun golongan pada hari akhir itu termasuk golongan pun tinggal sebut kabelakan masuk sebagai pun Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin matur nuwun sangat wonten bulan Ramadan berkah atau pengampunan kalau punya sami tasih pun kepanjangan dipun panggilaken bulan Ramadan. Kami mereka itu sampai dari masyarakat saya pun juga ingin berlatih kalau bersama satu kesabaran puasa juga kolektor kebanyakan diartikan saja pun matahari terbit dalam sholat subuh mau salungan mau bintang saat keselipun. Salah semuanya mereka hanya satu tujuan kebiasaan perkara yang ini kalau hubungan kucing samudra pun cuma satu di tujuan mencari dan pun Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh berkata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.